Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajma'in arba'an barwa usman ali wa nazha al-hasham wa nasai wa jari wal fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد أثبت الله بها قلوب المحبين. Lan teman-teman wis nguwatake sapa Allah biha kelawan imane ya dikuwataken ing dalam pira-pira qulubil muhibbin maring pira-pira atine wong kang do demen. Dadi demen pengaruhe maring Allah Subhanahu wa taala sering kula aturaken. Wong enten imane wujud ngandel pangerane Allah, kowe praktek oleh ngaku iman demene maring Allah kowe langka bandingane dibanding karo demen maring liyane. Lah niki sing kudu disadari. Apa pengakuan imane wis tekan oleh anak demene. Oh ya niku. Ngaku iman demene langka mboten kanggo niku. Sebab wong aku iman kudu demen kaya kowe. Demene langka sih pribadi. Nah, dadi demen maring Allah merupakan realitas kenyataane wong pengakuan iman. Lah saiki nggo ngoreksi wong demen maring Allah. Kowe sepira bobote demene dibanding karo duit 1 juta. Kowe nggo genahna supaya dirasakna. Kira-kira demene kula panjenengan ngaku maring iman karo Allah, ngandel maring Allah, demene karo duit 1 juta kowe bobote abot endi? Niki sing boten nate dikupas dening teori ilmiahe ilmune wong belajar iman. Jadi iman ya percaya, pengertiannya wong sempit, ngandel, ayo, usanane pokoknya. Lah sehingga realisasi daripada kenyataan wong sing dilakoni banyak orang kecewa. Pengakuan dirinya iman sebagaimana tersirat dening dawuhipun Allah. Ngemutaken dateng Kanjeng Nabi maring siji sahabat namine Abdullah bin Ubay, aja gampang kon ngomong meneh nyong iman. Kulam tu'minu, kowe Qur'ane kaya nek aja kon ngomong meneh iman. Ayo niki sebab Quran genahna pengertian masalah iman karo Islam. Sedangkan masalah iman kowe beda. Iman kue akidah, keyakinan, amaliyah yang roh. Ayat niku. Tapi yang Islam penggawean yang jasad wujud oleh wong mau nglakoni perintah ngeduhi cegah. Oleh wong sing ngaku iman realisasine kenyataan pengakuane kue nglakoni perintah ngeduhi cegah. Lah, saiki pengertiane apa mesti ana wong lakoni perintah mesti iman? Lah niki kontrol maning. Aya niku. Sebab kabeh amaliyah sing kula pangan kuncine teng ukuran imane. Bayang kendeng tapi yen ora dasar iman mboten saged. Wong standar niku Quran sing ngendika yen kon kepengin amale diterima ya dasare oleh ngamal kon kudu iman. Gambaran sehari-hari nyong ora sembahyang ora enak ya wong pinggir masjid niki wong iman dudu. Lah niku maksude genahna ayo kowe
Jadi kabeh sing kembali oleh kula pangan nglakoni kebagusan. Yen oleh nglakoni kebagusan ora didasari iman, mboten enten manfaate apa-apa uripe maupun matine. Lah niki kudu dieling-eling. Siji niku hal-hal sing menyangkut oleh wong pengakuan iman. Sehingga menurut Imam Syafi'i yen wong ana imane otomatis nglakoni ibadah pasti wong aku iman kok apa bae sing dadi perintah sing diimani yaiku Allah ngandel maring Allah apa bae perintah Allah mesti dilakoni iki wong iman lah ana wong aku iman perintah Allah ora dilakoni goroh ki wong iman matu sing ngendi nyambung beli mur nyambung ya iya jadi supaya kedudukan iman kowe aja nganti disepelekna sebab apa wong sing diarep-arep uripe lan matine kowe imane enggak digawa lah primen gawa mati wong uripe belang kaimane kepengin mati gawa iman mati gawa iman kowe oleh kula pangan mati maneh anak kowe uripe ana imane lagi urip belang kaya mana bisa ngerti si mau ngerti kenapa Quran tutup kita mulane Gusti Allah ngatokaken wujude wong sing anak imane kaya niku sampai-sampai oleh Gusti Allah nggambaraken wong sing jero langkah imane bau sikeke wong dudu saka Allah tapi meneng gerake ke wong mau gerakan sing nuruti setan menenge obahe kowe nuruti hawa lah niki cara wong ahli roh madine wong itba'ul hawa wong sing dadi panutane dudu Allah panutane nganggo akal sing disetir dening setan wujude akal sing menguasai setan ngatur gerak-gerike menungsa lah niku akal sing wilayahe nang latifatun nafsi lah niku setan sing mendominasi niku sing nang nomor 6 niku wilayah sing setan nang ngriku menguasai namanya nafsul amarah wilayah niku setan sing mendominasi kuwi sing menguasai dadi utek otak-atik apa bae niku setan langkah tauhid ngalor ngidule tang etung kowe tang etung nuruti utek setan kendaline loro nang menungsa loro niku nomor siji setan menguasai unsur sing gerakna maring menungsa fisike yaiku roe didominasi dikuasai nang atine lah kowe krentege apa bae sing dipun yakini niku tergantung penguasane ati sing nguasai setan apa bae gerak-gerike ke wong mau sing dadi hakime setane leh dadi contone siji perkara dia ngaji apa ora ya lah mangka ngaji ayo lah wis nyong ana janji ya otak-atik perkara loro mangkat ngaji apa ora lah niki setane gerak kerja sehingga menguasai memberikan suatu arahan wes yang penting kon ngaji tau ngesuk ana minggu maning kok teknis cara oleh nggo nyasaraken setan pikirane wong mau gerak-gerike mau roh sing nang sak jero ning ati dikuasai setan bisikane muncul penggawe siangen-angene maupun atine durung bergerak tapi anak aktivitas sing dadi sebab gerak-gerike fisik lagi oleh menguasai sing dikuasai rohe
Lah mulane hati-hati sasarane tauhid kowe roe dudu fisike kaya kowe dudu omongane. Lah niki setan sasarane menguasai roh niku sing dikuasai supaya roe ditelukaken dadi taklukan. Telukan yang setan. Lah saiki koreksi. Nyong pantakon sampai jerone telukan yang setan apa setan teluk? Ya rane nyong ngomong bolak-balik itu jomplo ngotok le nyambung beli. Nyambung mboten niki kula ngomong. Nyambung. Lah saiki nyong pantakon sampai telukan yang setan apa setan teluk kena sampean diteluk nang setan? Wis niki arane wong duwe ilmu yen urung bisa ngoreksi awake dadi sing niku lha dipun sebat Abdul Hawa dudu Abdullah itu kawulan Allah tapi kawulan ning hawa berpikir selalu apa tindakan mau wong oleh manut maring hawane. Lagi sing nang Quran afara'aita man ittakhadha ilahu hawa. Qur'ane memang kaya niku wis memberikan berita sebab aktivitas setan awit jamane Kanjeng Nabi nang Quran. Delengen kae wong sing oleh urip nuruti hawa. Kowe Qur'ane mau kejadian asbabun nuzul nang Madinah. Ya, otak-atike wong mau dudu nuruti akal ngakune tak iman. Oh ya, mulane para ulama-ulama memberikan suatu pengertian iman jebule nek kula panjenengan raosaken enten makome. Pengakuan iman ana makom sing ngakune akal dasare. Yen kanggone akal imane pengakuane wis pas, ya. Ana wong ngaku iman sebab dasare nganggo akal, yen akale ora cocok ora enak iman. Lah ana maning wong sing ngaku iman sebab pengakuan oleh kula bangen iman diakoni lagi ana wong sing kedudukane atine ana imane. Lah niki wong sing oleh nuruti uripe wong mau nganggone dasar hukume Allah tapi durung loyal. Lagi wong atine ana imane tapi mana kadang-kadang setane si gerak untuk nguji setane kula panjenengan sami kira-kira teluk beri karo pengakuan imane. Ajok mene kira-kira panjenengan ngaku iman setane wis teluk maring sampean boleh nyong takon. Turung langgar sampean ora teluk sampean sing kalah berarti sampean telukan yang setan. Anak buahe tole primen kowe. Langgar kita jadi anak buah yang setan keprime tole. Namanya abdu syaitan, kawulan yang setan, Abdul Hawa. Lah niki nang Quran disinggung maring wong sing uripe kaya fara'aita wa ittakhadha ila delengen kae wong. Sing obah usike menenge gerake wong ki nuruti hawane. Lah niki Qur'ane memang kaya ne. Dadi urip nuruti itba'ul hawa. Lah niki jare Qur'an pangerane hawa. Dadi anggere hawane wis muni ngalor wis ora nggo pikiran balik maring Allah. Bayang kok apa nyuta butuh saiki. Ganjaran tak besok lagi jadi ini kaya akeh wong sing ngomong kaya kowe angger dicak sembayang nyong buyure bayaran saiki beli ganjaran wis Masya Allah zaman wis kaya niku. Lah niki perubahan sikap penghuni bumi setan wis kaya niku wis. Engkau ana satu saat ya Allah Gusti hukuman sing sebabene penghunina kaya niku wis manute maring hawa. Dadi yen manut maring Allah wis kaya
Wah, ndak ada artinya. Lah niki tinggal persentasenya lah niku lah kiamat tekane engko Allah ngukut dina niku. Sebab penghuninya wis ora rumangsa. Lah niki wis percuma lah. Jarene Allah kaya kowe pancen wong langka sing iman. Genahna oleh Allah maring makhluk sing jenenge menungsa. Nggo yen wis menungsa langka sing ngandel kiamat tanjung. Nggo genahna yen esiana la ilaha illallah esi mending kiamate mundur jebule niki ana setunggal hadis kaya niku. Salakire nang bumi esi ana kalimat tauhid dirungu tegese si anak wong iman kiamate mundur. Mulane anggar wong sing maring pikir sengit jaluk kiamat tuli. Sebab wis arane suarane kiamat wis ora suarane zikir ora seneng kan jaluk kiamat tuli. Lagi engko satu saat ada waktu saat sing oleh Allah Ta'ala niku sebab dene wis langka orang ana sing ngandel penghuni bumi. Lagi wis lekat apa anaturan pangeran karo ana wis langka ya balik bae wis dirusak kiamat teka. Lah niku enten setunggal hadis qudsi salagine Allah Ta'ala ngendika yen eneng bumi suarane la ilallah niki kiamate ora sida mundur. Lah engko harus langkah la ilaha illallah wis langkah wong iman. Nah ya wis ana sing ngandel digawe omongan bohong-bohong yen kono wis langkah sing ngandel ya wis teka hari kiamat idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Ngorek dunya niki ngungkuli lindu sing kula pangraosaken diwalik bumi ini orang mau orek tok lindu diwalik sampai malike jeroane bumi muta disuntek. Wah mengko kaya niku lah niki Quran idza zulzilatil ardu zilzalan nalikane opae ya wis opae rege maring bumi wa akhrajatil ardu lan ditokaken jerone bumi sine kowe kabeh ditokna dene dimutana termasuk makhluk hidup hewan metu sing saiki penghuni nang jerone bumi urung metu anak ngopan metu. Wa Allah Gusti niki la wa akhrajatil ardu athqalaha sehingga ketika terjadi semacam itu wis jare menungsa kaget wa qalatil insanu mala ana apa ke ya lindu ora rindu kaya kiye wah keter sebab suarane metu gluduke metu perkara sing oleh suara mau metune ana hewan bentuke makhluk urip hewane kaya bayam mlakune nggo sikil merambat takluk kaya kadol ngetokna suara tekane arah sing wetan jarak patapan deleng jarak oleh matang deleng pirang kilo kowe suarane wis krungu barang dileng hewane katon mangap karo gembor endi ya wong sing ora sembayang sing digolati makhluk yen sing ora sembayang. Lah niki sebab penghuni bumi niki enten ngrasakaken dadi bumi kaya makhluk liya kaya makhluk bernyawa disingi meneng oleh. Tapi suatu saat bumi ngomong nyong disingi gelem tuyuhe gelem nggo turu enak ditanduri paria gelem tapi nyong siji njaluk udangan nyong gak mampu pesinge uyuhe maring menungsa wis ora tapi diterima tapi nyong njaluk udangan gambung disujudi ya ora hati-hati orang ngenteni dina kiamat. Ana yuk teka maring bumi ya kowe jarane si bumi
sing layat wis metu balik suasandal ilang on kotak gempet kon cerita niku waktu semonten gempete maring bumi maring wong sing nalika nang dunyane si urip ora gelem sujud ngati-ati nih ya yambu ya wis yen kaya petak buatane sampai muga-muga mati tole endak gena ayo kowe sebab orang adil sini dewe Allah lagi setan kok ngenteni ayo terus bae ngomong kaya kowe nggo pateri nyong kok kaya kowe setane kaya kowe monde kaya kowe gen ora mesti percaya iya sebab setane dumbar dening Allah oleh tapi aja maksa kon setan lah mulane niku lah wong sing bener-bener Allah taala paring inayah pitulung oleh kula panganduwe iman harus bersyukur sebab saat-saat yang sangat kritis manusia itu nanti ujian pertama nalikane nang alam barzah nang kuburan wis gurung dina kiamat durung weruh neraka durung weruh swarga kowe nang kuburan proses lelakon iman langkah apa orane nang kuburan wis ngerasa kena ayo niku dadi sampean kudu paham wong langkah imane besok mlebu neraka swarga durung ana tapi wong langkah imane nang kuburan kowe kerasa oh boleh ge ben ngerti sapa jarene sing mati urung langkah neraka deng gembar-gembor kaya kowe iya memang urung ana dina kiamat dadi anane mau siksa kubur karo nikmat kubur sinten sing terima siksa wong sing matine orang gawa iman wong gawa iman tapi wong ahli maksiat lah niki sing terima siksa niki wena loro nang kuburan dadi anane mung enak karo susah neraka durung dirasaken nang kuburan ya niku engko angger sampean kepengin weruh neraka sabenere nggodang kiamat tanjung lah niku sing dipun sebat wilayah zaman menungsa urip prosese kaya niku dadi wilayah nang dunya ujiane kula pangaroe wong sing ngandel maring Allah apa ora niki disebut wong sing enten imane nah yen orang ngaku iman tapi jerone langkah ke wong munafik yen orang ngandel arane wong kafir niki ujiane proses untuk mendeteksi lelakon wong nang dunya durung ana hukuman sebab dina nang dunya namung sebatas tes ujian sebab wong nang dunya durung rasa kena wong kafir kaya urung rasa kena wong kafir ya diwen enak diwen waras niki genahe kaya niku mulane sampean pun apa ora sembayang penak ayo amen aja iring ngaji dingin mulane faktor unsur ana wong ora iman nang dunya kowe duwe hak sifat rahmane Allah tetep dhewe urip tetep dhewe waras senajan wong mau ora iman kaya Abu Jahal ya dhewe waras oh ndarane priye sebab niki dina niki dudu dina siksaan dina ujian tes kon mandelana nyong beli ayo mulane kadang-kadang yen ana wong pikiran dites nang donya nyong ora sembayang pe waras iya bab unsur sifat yang dimiliki Allah gonjamin ana wong ora iman wong kafir kowe tetep makhluk dipiara loro duit diwe rezeki walaupun ora sembayang kowe kaya kowe durung waktune wong ora sembayang susah nang kene durung paham lho sik ya mau mantuk-mantuk ketok bapak nak wong ora sembayang bae loro duite kepenak
Kau sembahyang terus lho kan rengkar yang kau boy. Pimen. Kue mulane yen turung anak piwales oleh kula pangan sing oleh wong ibadah niku swarga ra durung. Ning Allah main maring wong sing menungsa anak imane tole wong mau manut oleh jatah faktor unsur welase Allah. Ayo niku sebab nikulah Allah memang janji man amilan sholihan min dzakari aw safawa mu'min falanukhyannahu hayatan thayyibah. Di kapan ana wong ngaku iman oleh amal soleh kowe Allah pan main uripe wong mau enak ke Quran. Lagi unsur niki Quran ngendikane Allah oleh jatah wong ana imane kebagusan apa baik oleh kaya oleh Allah men kebagusan wong sing langkai maneh. Wong langkai maneh diwen waras copet ndonga muga-muga selamat ora konangan copet. Oh aku danuk iya ya Gusti Allah ana copet selamat diwen selamat. Ayo niku sebab sifat Ar-Rahman Allah, tapi Ar-Rahim ora oleh ki copet. Ayo oleh kurwelas asy Allah niku sebab unsur Ar-Rahman. Lah nggo wong sing Ar-Rahim ki wong mau rahmane oli Ar-Rahime oli. Dadi senajan kaya ngapa yen ana wong iman tole taat ibadah ganjarane double oleh jatah unsur jatah rezeki umum ya nyau Gusti Allah main kita ra oli unsur ar-rahime ya oli. Jadi aja ngomong mone antara wong sembayang taat maring Gusti Allah sia-sia ora uripe wong maksude kula langka niki wau Qur'ane falanu yannahu hayatan thayyibah penguripan sing Allah taala pan main thayyibah maring wong anak imane tole nang donya uripe bagus. Wow, bapak nawang ngomong nak ganjaran besok udah mati salah niku. Emang Gusti Allah melarat. Pamen kebagusan ngenteni akhirat. Dan kalau mau yantur kaya kaya oh sampai ora paham ngaji dingin. Yen ana wong taat, kue ganjaran kebagusan orang mesti dikatok nang dunya. Kaya niku kaya sampean ibaratnya dadi wong tua sugih sampean do anak SMA anak sing RA anak nang taman kanak-kanak. Lah saiki sampean sing gedhe tok nang motor sing RA tok nang motor irit dhewe. Lah ki sampean wong tua ora waras ya. Wong padha be anake iya tapi sampean ora waras. Wong wis bocah nang taman kanak-kanak tok nang motor. Pri jare sampeyan ta hebat, ora hebat. Lah kula gambaraken niku ngoten. Dadi nek kula panjenengan anak eman maring anak kowe ndeleng kondisine. Bisa ngeraksa beli kebagusannya Allah orang tua maring bocah kaya motor bisa ngeraksa beli. Begitu juga kita welas asih maring Allah maring menungsa wong sing ahli taat karo wong sing ahli maksiat. Lah nyatane faktor niku dimiliki tapi ora dipahami. Ora sembayang diwehi dodolen njaluk laris ngil laris. Nyolong era konangan diwehi ora konangan. Memang faktor sing kaya niku sebab ibarate manusia punya hak. Walaupun apa-apa wong kafir pisan ge diwehi rezeki. Sifat Ar-Rahmane Allah. Tapi Ar-Rahim ora uli. Kaya niku. Mulane sampean kudu ngaji, yen orang ngaji aja iri kaya apa. Kaya ora sembahyang bedi rezeki. Sampean melu-melu ora sembahyang. Oh. Ngawak maneh ki.
aja duwe pendapat menene wong ganjarane wong sembahyang besok dang mati aja kowe Qur'ane falanu ya nau manasane daga Allah wa mukmin ngamal soleh tapi dasare iman jadi wis jaminan Quran wong lakoni kebagusan isi urip kowe Allah ana hal sing spesifik bola jamane Gusti Allah medhit ora niku kaya niku mulane imane kula panjenengan dielmoni mulane makna daripada ayat niki nek wong wis tertanam di dalam hatinya kokohkanlah hati terhadap tauhid aja nganti goyang ngoyot tekan fisir jadi aja nganti landekan bayang doa kiarane imane wis bisa dungkar repot kok. Nah, niki makna dari ayat yusabbitullahu alladziina amanu bil qauli sabit. Yen panjenengan oleh iman wis bener kuat kokoh, jaga kowe mau. Aja nganti dirusak dening bisikane setan. Dening kon yen ana wong iman contoh. Bisikane setan iman. Ya, kalau ngaku ini dan itu dan yang kone si ngangelan wae ngalor ngetulur primen lah niki bisikan niku sengaja setan mulane kudu ngaji yen ora didasari ilmune wah dadi jambalan yang setan engko wah akhirnya yen wis dadi jambalan dadi budake ya ketibaleng setan setane enak bae sampean dadi perintahane ngomong kaya ki wah ki wong wis ora kaya kejar-kejar ngomongnya omongan setan wis muncul nang menungsa ya apa wong ora sembayang benyong wara ki omongan setan tapi muncul ning menungsa engko kaya kowe lah mulane hati-hati yen wis kuat oleh ngaku imane lah kowe mikir Allah taala ngraksan jaga yen wis koyok niku wau ngendikane Allah liqa ar-rabbih la ngrasakna duwe Allah mbok enak lah niki lah wong disebut liqa yen wis koyok niku wonge ngaku ketemu karo Allah maring sifate urip makrifate wong sing oleh urip ngakone weruh Allah weruh sifate dudu weruh zate koyok niku kaya wong ngakone ambune sate iya kita sate wis yakin temenan walaupun wujudnya sate urung weruh tapi ambune wis mantep lah niku lah kemantepan kula gambaraken maring Allah dadi wis ora ragu mulane cara kula panjenengan wis kaya niku Allah ucapan pengakuane dikuataken dikatokaken oleh Allah wow ngendikan inna ada ibadi laki kaulane nyong iman tapi wong mau uripe dijamin dening Allah sebab uripe wong mau imane oleh jaminane sing Allah ora separo-separo lah sing kaya kuwi lah ngar wong sing ngene isi otak-atik nganggo akal imane wah ya urung dadi jaminane Allah ya wong penggawene Allah ora kaya menungsa mulane yen kepengin urip sing dadi jamine Allah inna ibadi loyalitase muncul aja otak-atik nganggo akal kaya kowe ya berarti lurah kowe berarti luruhe sampean pan ngatasi qadane Allah ya permasane omongan kaya kowe hebat deh kan dan itu mugi-mugi Allah paring inayah Allahumma amin pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma sholli ala